Onoroci yen kenot tak elingake aja kok pacutake nggonmu bakal mundhut kembang dewarengmu kowe bocah haliyo aja mbok kira aku ora mangerteni opo kang dadi kekarepan mingguan kowe Kang Samyo Arbatan kembang Diwarna Prabu Dasamuka pikantuk kembange Bathara Daneswara antuk cangkoke Lakon aku ngeregem kembang Dewaretno. Runggah rawa birawa tupunika sang kiyating rat dejuluk Prabu Dasamuka ya ra wana raja ya Sukesi Tanaya Narendraga ing negari Ngalengka diraja ing Lengkapura Sekti Mandra guna prawira jaying palukon jagat Kiris saking kasekten lan kamurkaning Prabu Dasamuka. Nakala samun lani bali. Warengkaning raja ingkang paman Regyan Mapati Harya Prastha
pinaraji panglebur kang Suraden Kumbakarna mangkono sabdaning Sang Buminata. Yai, Yai Kumbakarna, apa dene Paman Patih Prahasta? Ono dawuh apa kakang? Asilakan agung bakal kawiwitan prayoga bangun kumalos. Dipangetake dawuhmu kakang. Sira rasa abrang campuh lan ditya ngalengka aji panguripeng kabibawa ingkang maos adilata yen ana patyeng palugon kulana maos adiwaluya ing uripipun. Yo bandaku, yo donyaku, yo amal-amalku dewe. Hatiku di Kumbakarna. Ono dawuh mopo kakang, kakang Rahwana. Lan patuko paman Patih Prahasta. Nuning sister, onten dawuh. Wontring pasewakan agung menika. Kulo padengan daraken bab ingkeng wigati tumrape praja Ngalengka. Iki bab wigati di kowe mangerteni paduka sampun nyumurupi kahyuwananing praja Ngalengka sampun rusak diosak asik karo rewanda ketek elek bedes munyuk wah edan. Nanging waktu dina iki dadi bombonge ngrasaku awet apa aku wis bisa antuk aku wis bisa ngregem anane kembang Dewa Retna mbok menawi paduka ugi sampun mangertosi daya katiasanipun kembang Dewa Retna menika. Kembang Dewa Retna iki sawiji kembang kang dadi pengapesane para wanara. Pengapesane para wanara kethek elek munyuk sak jagat raya iki. Mula wis gampang anggone panjenenganing sun bisa ngasorake kethek elek. Statusipun gampil Paman Prahasta. Kados pundi? Menawi wekdal dinten menika wontenipun kembang Dewa Retna menika kula remet. Kula remuk. Tartamtu ketek elek apa meneh andane Rama Wijaya kae bakal mati. Ning ora. Ora gampang kaya ngono kuwi. Tumrape Prabu Rahwana Raja. Jejering satriya. Panjenenganing sun kepengin bisa ngasorake munyuk-munyuk kae. Utamane Anoman. Ngigit-igit aku karo Anoman. Aku kepengin mercaya, pengin mateni, tak remuk, tak letak
sirai. Yai. Ya piye, Kakang? Miturut pamawasmu kepiye? Kakang. Dasamuka. Iya. Ora mangsa bungah rasaning atiku. Kakang Dasamuka wis ngregem anane kembang Dewaretna. Iya. Wis dikandhakake ngarep kanthi kembang kuwi mau Kakang Dasamuka bisa ngasorake para kethek Rewanda lan sak Rama Wijaya. Bener ngono. Bener. Kakang? Iya. Rumangsa prihatin rasane ngatiku, Kakang. Lho. Lire kepiye? Lire kepiye? Awet jagat wis kebrebegen marang kasektene Rama Wijaya. Iya. Lan uga jagat uga wis padha kebrebegen sepira banggane, sepira kasektene para kethek Rewanda andane Rama Wijaya. Iya. Ning aku ora maido kelawan kasektene Kakang Dasamuka. Ya mangkono kasunyatane. Iya. Ning Kakang tak jaluk eling. Eling. Ana ing langit kuwi ana sak ndure langit isih ana. Mula tak jaluk aja sok sesongaran, aja sok dumeh duwe kasekten. Kowe bisa kandha kaya mangkono. Dasarmu apa? Kakang Dasamuka. Manungsa ngono mesti duwe pengapesan. Senadyan to para kethek kuwi mau wis pengapesane wis dicekel kelawan Kakang. Ateges kowe ngias kelawan kasekten ing panjenengan. Ora ngono, Kakang. Banjur kepiye? Apa ya kanthi pusaka kuwi bakal bisa gawe tentreming negara Ngalengka, Kakang. Loh, sak mestine ya kaya mangkono. Yo, yen pancen kaya mangkono, aku uga melu seneng ning. Yen wis kaya mangkono kuwi, ateges Kakang Dasamuka wis ora bakal ngayonake sing jenenge titi sing widowati kuwi mau ya, Kakang. Wah, keparat kowe. Piye? Ucapmu, ucapmu iki mau gawe meranang ing kupingku. Ana sing kleru. Kowe kandha yen to aku ora perlu nggarwa Dewi Sinta. Ngono. Iya. Kumbakarna, Kumbakarna. Cetek pikirmu, Aku mesakake kelawan Kakang Dasamuka. Loh. Kok bisa? Kowe mesakake pun Kakang, Iya. Awit neng negara Ngalengka iki sing jumejer minangka nata kuwi Kakang Dasamuka ning tak jaluk elinga. Yen to kabeh iki mau sineng kuyung dening para kawula sak negara. Yen nganti kedadian perang antaraning Dasamuka lan Rama Wijaya sak andane mendah kaya ngapa akeh korban para kawula ing sak negara Ngalengka. Apa memper Kakang Dasamuka mukti wibawa ana ing negara iki kanthi ancik-ancik kasangsayaning para kawula. Cukup. Cukup. Aja mbak bacotake anggonmu ngucap. Anggonmu ulang wuruk marang pun Kakang, Setan. Kowe iki mung adi. Ana ing praja Ngalengka kowe amung nunut.
Kowe nunut mulya, nunut mangan, nunut turu. Gaglakanmu akeh. Yen ngono aku tak meneng wae. Bagus. Ora sah melu cawe-cawe babagan Dewi Sinta. Cawe-cawe. Paman Prasto. Nun wonten timbalan. Kebareng moro kaporo harso. Wonten jejibane ingkang badhe kula sampiraken dumateng Paduka. Nun ngestaken dawuh Paduka, Ger. Cemangkang gro sumber lindu bumi kunjing kumaludok kuntur katuk lumimbak penyu kumambang tusang Wisnu Bathara Rasa hang lebur bumi Paman Patih nggih. Wonten jejiban menapa ingkang Paduka sampiraken. Nggih. Kula badhe nyuwun titip. Ngreksa kahyuwananipun Kembang Dewa Retna menika. Awit menapa Paduka menika sampun kula pitados. Kula sampun pitaya menawi to Paduka menika dados sesepuh wonten ing praja Ngalengka. Paduka menika kula anggap wong pinter. Kula badhe nyuwun titip menika Paman Prasto. Ger anak Prabu. Sakah dereng kinantenan silak mbok menawi saged panglampahi caragan kula menika sampun umur kula menika tebe saking kasampurnan ger Paduka saged paring pangandikan kados mekaten. Menapa Paduka mboten kersa kula sampiri jejiban menika . Menapa Paduka sampun kepingin leren? Anggenipun Paduka dados patih wonten ing praja Ngalengka. Mekaten. Mboten mekaten. Aranging jejiban menika alat. Menapa saged Paman Patih Prasto menika nindakaken? Aranging menawi tongger anak Prabu sampun paring kapitayan dumateng Patih Prasto. Nggih. Cecarang pepanten jiwa raga kula badhe kula pingsung sumaken dhateng tanah utah gedhe kula nggih praja Ngalengka diraja nggih. Bagus. Mbok yo awit mau-mau nggih. Ora sandadak kakean. Atur. Tinimbang niki kula pasrahaken adhi kula kula langkung pitados dumateng Paduka pramila enggal-enggal Paduka tampi nggih wis taken tau paling kula paman sampun ngantos klepian sampun ngantos ical. Nawito Kembang Dewa Retna menika ical. Jangga Paduka ingkang dados pengewan-ewan. Nggih. Sampun terang trojo menapa ingkang dados
pangandika paduka nggih. Nggih. Pramila. Marengipun paman Pati lengser wonten pasyakan. Bakal tumuju wonten ing kepatihan nggih. Sumangga paman Pati. Kula nyuwun sampai wangestu. Ingkang prayitna ngatos-atos. Pasewakan agung kabubarake. Yang saiki dawuhmu kakang. Karo kembang Dyaratna mono ora bisa pinisahake. Kebasan Sesutya karo embane. Yo wonten dawuhe sinuwun Danapati. Aku kudu padyanane kembang Dyaratna. Saranane ora liya. Aku kumpul karo Kakang Wanara lan Suwita ana ngersane sinuwun Rama Wijaya. Wis krentek rasane ati. Bakal ndirgantara aku. Yo ngalengko aji panguripeng kabibolot ong yenono patyeng palukon ungklono mau sati waluyo ing uripe pun oh. Tawas pada ake ono Wanara kangus wanuh wani napak ono ing tapel wates mangleawan kene. Sopo jenengmu? Inggih Raden. Menawi paduka tetanya dateng kula.
kula menika Kapi Pramuja wingking saking Gayangan Puspita Kawedhar. Lajeng menawi kula kepareng mangertosi paduka menika sinten Raden? Yo, ditepake wae aku pepatih Sinuwun Prabu Rama Widaya. Yo anila aku. Banjur apa kang sedyamu? Nggih, dawah kalesan menawi to paduka menika warangka nata Sinuwun Prabu Rama Widaya. Awit menapa? Waleh-waleh kula dumugi papan menika badhe swita ngersa Prabu Rama Widaya Raden. Wela dalah. Kapi Pramuja. Mangertia yen to ora gampang switana ing ngarsane Sinuwun Prabu Rama Widaya. Awit usakeh lelakon para yaksa kang wis mimba dadi wanara. Jebul ora liya mata pita saka Alengka diraja utusan Rahwana Raja. Mula kang saka kuwi cubriya atiku mangerteni kowe. Samengko kowe ya yaksa kang mimba dadi wanara kuwi kepiye? Aku ora percaya. Mula kang saka kuwi sumingkir saka mawon kene bali wae. Nyuwun pamapunten Raden. Kula boten badhe wangsul menawi to dereng kesempatan nopeng ing dados sedya kula. Kowe lalah tukel. Oh. Papo, papo. Toto wani tante mrengwa mampi nyata prawira rangkep wong sayuta raurane sun kumbing sing rupa keporo